wong iki jajan. Iki lho, suket iki lho. Sing anu. Iki sukete sapa? Anu wonge wis ngomong kok aku oleh kok. Tenan. Iya. Nganu kowe sing ngusung aku tak sing ngarit ya. Tenan oleh ora? Alah aku wis tembung mambengi. Ini sapa? Ini Kang sapa? Lah, jan aku nek demi kok demi milih to. Aku tak tembung. Iki wedi lho, kawan. Iki kira nyolong kok malah. Aku sing tembung. Aku wis tembung wingi sore. Kok malah. Soketku dimain. Wah. Ngajar. Ayo. Ayo. Lah aku ki Ayo. aku dijak bapake kae lho. Sapa sing ngongkon? Kae bapake kae gak ngerti lah lek iki nek sampean jere wis tembung. Pantes pirang-pirang dino suwetku kelong guys sing ngono kae sampean kabeh iki sing nyolong. Ora ge pisan iki jere wis tembung sampean, Nak. Pisan-pisan apa? Iya jerene sepisan, Nak. Age iki mau jere tembung mambengi ngono. Awas yo lek sampe pisane wis saiki wis balik ae. Pisane tak kasusnya sak keluarga malahan. Iya, Mas. Aduh, seneni kae. Amit, aku ora ngerti. Ya wis lupute ya, Mas. Wis gek ngalih kono. Ya lupute. Kok malah dimalingi. Ning endi wong malah kabur aku sing dipakak nih malahan. Dan piye nasibe wong wedok kae mau? Wah, lah kuwi wong iki. Aduh. Ih, wong iki jajan. Wong ngerti diseneni wong kok malah kabur, aku dadine sing kenekan. Jarene wis tembung apa? Lah wong tembung. Tembung iki tembung. Malah diseneni darani nyolong bendino padahal ya ora. Mambengi tembung. Kapan? Wong lho. Mambengi. Alah ngapusi aku ben aku gelem dijak ngarit. Wong kok piye malah aku sing disenen-seneni karo wonge malah kabur. Ora gelem ngadepi masalah. Dhek dhewe sing salah malah pakakne kancane. Ngene iki aku sing kena. Piye jajal? Ha, piye? Tembung kok. Alah tembung-tembung apa? Tembung-tembung apa? Aku mambengi tembung. Kapan lekmu tembung? Mambengi. Wong e nesu-nesu. Mas aku mambengi cetok aku karo wong. Masamu apa? Aku mambengi rumah saku wis cetok karo wong e. Endi? Wong kok gak terus piye kae? Aku malah diseneni. Wong e gedhe dhuwur. Oh iya. Wong e ngeri. Untung aku ora dibrakot karo wong e. Sampai aku dianiaya piye jajal, malah ndelik. Ora tanggung jawab belas lho rumah saku. Ngejaki ngarit basan konangan tembung aku kok. Tembung kapan lek tembung? Aku wis tembung lho mambengi. Alah, mambengi endi? Terus piye? Lah piye? Wonge ngomong piye? Ya wonge ngomong seneni kok. Aku wedi kok diparani ning omah. Ya aku parani kok kowe. Alah. Kowe sing ngedepi aku. Kok iso kowe aku ya wedi lah. Aku ya ora. Mau wis aku alah lanangan ecak kok etrahno iki.